Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang anak-anak. Dina iki kita bakal sinau bareng-bareng babagan unggah-ungguh basa. Bocah-bocah saiki wis kelas 5. Mula kudu latihan srawung lan kudu bisa matur marang wong liya kanthi bener nganggo unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa miturut ukarane dibagi wonten sekawan. Nomor setunggal ngoko lugu, nomor kalih ngoko alus, nomor 3 krama lugu, lan nomor sekawan krama alus. Ngoko lugu. Basa ngoko lugu digunakake déning setunggal yen lagi ngunandika utawa kita nembe guneman ing jero ati utawa batin. Nomor kalih saksepada sing wis rumaket utawa kanca raket. Nomor 3 wong tua marang wong enom utawa anak-anake. Nomor sekawan bapak utawa ibu guru marang murid-muride. Nomor gangsal bendara marang rewange. Tuladha utawa conto. Nomor setunggal apa bapak sida nonton bal-balan? Nomor kalih kowe arep lunga menyang endi? Nomor 3 kowe mengko apa sida teka ing omahku? Ngoko alus. Basa ngoko alus yaiku basa kang awujud tembunge ngoko karo tembung krama inggil. Namung ater-ater lan penambang tetep basa ngoko. Basa ngoko alus digunakake déning setunggal wong tua marang wong enom sing diajeni. Nomor kalih wong kekancan sing wis rumaket. Nomor 3 guru marang muride sing wis keluarga utawa wis bebojoan. Nomor sekawan ibu marang bapak ing omah. Nomor gangsal kanca karo kanca sing wis suwe ora ketemu padha pengen ngurmati. Tuladha utawa conto nomor setunggal apa bapak sida mriksani bal-balan? Nomor kalih panjenengan arep tindak ngendi? Nomor 3 garwane panjenengan nyambut gawe ing ngendi? Krama lugu. Krama lugu yaiku basa kang awujud tembunge krama kabeh. Ater-ater di dadi dipun, penambang utawa ane dadi ipun utawa dipun. Basa krama lugu digunakake déning setunggal kenalan anyar ing ngendi papan. Nomor kalih kanca karo kanca sing durung akrab. Tuladha utawa conto setunggal aku tilem wonten kamaripun simbah. Nomor kalih kancaku lunga dhateng Surabaya nitih motor. Nomor 3 Andi wau sanjang piyambakipun boten saged dugi. Krama alus. Krama alus yaiku basa kang tembunge krama karo krama inggil. Ater-ater di dadi dipun, penambang ane dadi dipun, penambang ake dadi aken. Basa krama alus digunakake déning setunggal wong enom marang wong tuwa. Nomor kalih murid marang gurune. Nomor 3 rewang marang bendarane. Nomor sekawan ngomong ing sakngarepe wong akeh. Nomor gangsal ndonga marang Gusti Allah. Tuladha utawa conto nomor setunggal menapa bapak saestu mriksani bal-balan? Nomor kalih simbah nembe gerah waja. Nomor 3 panjenengan badhe tindak pundi? Ayo gladen. Sakwise kita sinau bebarengan babagan unggah-ungguh basa, garapen gladen ing ngisor iki. Garapen kaya tuladha ing dhuwur-dhuwur mau. Nomor setunggal matur marang bapak supaya ditukokake sepatu. Nomor kalih matur marang ibu sesuk sida tindak pasar apa ora. Nomor 3
matur marang Pak Guru dalamipun pundi. Nomor sekawan, matur simbah yen Bapak arep sowan mangke sonten. Nomor gangsal, matur kalih Bu Guru menawa sesuk ora iso mlebu sekolah merga arep nderek Bapak tindak Solo. Tugas digarap wonten ing buku tulis piyambak-piyambak salajengipun difoto lan dikirim wonten ing guru piyambak-piyambakipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.